salendro. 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 Tak ganti kok. Mesra karo pasangane. Ya lu wong cah eneme ngono ora apa-apa ya, Dik ya. Mesra karo pacare lho sampeyan karo. Mesra piye wong aku mbiyen iki grup yokan kok. Iki nggih mesra lho karo nganu wanitane. Wanitane tapi pitik. Kowe ngewenyek iki sedih. Iya. Tak kira mesra karo meleyot. Suwun Mas. Ya. Tontonane kene kok. Oh iya. Tapi anek sing madhep rono mau. Nguyuh kae. Ora. Tuku pentol. Mburi kene do madhep rene kabeh, melu-mesani ning layar lebar di belakang. Oh iya, layar lebar. Karena di depan gak kamot. Nggih. Enggak muat. Enggak muat, matur suwun. Partisipasinya warga Pacé Kulon. Amin. Monggo. Ngene sapa? Rasa cemburu karo yang. Sapa ta sapa? Iki kok Sarmin. Sapa? Sapa sing nyekel apa? Sing nyekel apa? Sampeyan iki kok ganti-ganti jenenge wong to? Nek ora iso nabuh mbok mulih wae. Iki tanggapan Mas, ora ge dolanan Mas. Pare dudu dolanan. Pare dudu janganan. Nyambut gawe ora dolanan. Aku nek sing aku kudu semangat. Duwe nyikmu ya. Nesu iki, nesu. Nesu lho Mas, padha lanange lho Mas. Anggepe apa? Anggepe apa Mas? Rene ora saged dolanan. Dek cilik-cilik cabe rawit lho. Wani mengguri Mas, aja ning kene. Lho, waduh mengguri yo. Mengguri. Ayo.
Maksudnya pengguri tak kon bayari kopiku. Oh. Pesen kopi ta? Pesen kopi. Oh. Mbak kuwi ayu. Loro iki lho. Sitok semiran. Seneng. Ero wong aku ning kono ya aku. Ayo. Pacita. Hoi. Loh, berarti sampean pinter. Loh, saking pintere ngelmuku disesep entek gak iso apa-apa aku. kono lho, kowe iki ganggu wong joget wae. Pokoke musuh caci lek iki nek ra gendut terus nangis. Oh iya, iya, iya. Warjoyo. Lah iki lho tunggale wedhus keleke taman. Iki lorenge. Loro.
dadi lho dadi. Nduk, Dik, niken Salindri. Niken Salindri, Dik. Salindri. Aku duduk niken. Nah, Aku wis sapa? Salindri. Dri. nah iki lho. Dumuni aku duduk Salindri. Aku wis sapa to? Aku Dek. Heh? Aku Dek. Dik Salindri. Dek mau. Kandhane kok. Piye to iki? Lah sampean sinten to? Kok Dumuni jenengku Dek mau. Dek mau. Dik mau mbok yo ngalih sakne Salindri Mbah gur golek dhuwit, Mbah. Sampean Mbah Dik mau. Ngalih to Mbah sakne Ngalih iki tontonan Iki aja tontonan Mbah aja ganggu, Mbah. Gene Mbah sikil lemblaken. Walah, nggo pepes ra mau. Kowe. Tak kira nek ra pepesan. Dik Salindri ngalih nggih, Dik mau. Wah, Ngalih nggih, Mbah. moh Apa ono syarate? Syaratnya apa, Mbak? Ngalih. kon ngambung dalange. Baik. Mbah Dik mau upama usul liyane dalange pripun? Yo wis jalukno dhuwit. Bapake dalange. Pakane biasane ra tau nggo dhuwit iku Mbah transfer iku. Ya Pak yo. Mosok enak Kepala iki. sekolahe. Heh, Kepala sekolahe. iki nek jejeg gekku kok. Malah moro-moro kene kejejeg malah. Pak Marianto. Pak Marianto. Wah, iki kita anu ki. Aduh, Pak. Kiki tapi iki di video anu viral iki kok. Angge nyuwun. Wayang gaib iki kok. Anu, ora wayang gaib. Wayang gaib. Insiden gaib. Oh, sinen gaib. Nyuwun sewu Pak Marianto menika mboten sakne Pak niki, Pak. Tenang, Pak. Ha niki nek sesuk niki saya sekolah saya tanggapan lho, Pak. Nggih. Nah, bener aja. Walah. Saestu, Pak. Nggih. Ayo iki lho. Pundi? Nah, wis kon Walah, ngalih. kowe mbok korupsi nek kepiting tanganmu. Kon ngalih. Tak ijoli ya, Mbah. Alah, yo. Nah, wis. Iki, Mbah, Wis Mbah. ngalih. Wis Mbah ngalih, Mbah. Ngalih, Mbah. Mbah, saya satu sok Mbah lho, Mbah. Wis. Wis ngalih. Wis ngalih. Wis waras. Waras. Wah. Nyapa iki? Nyapa? Hei. Nyapa? Nyapa sinten, Mbah? Aku Betul. Mbah sinten? Sinten, Mbah? Ngalih yo, Mbah. Lah caplokane. Mbah. Kowe caplokane. Ngalih yo iki nggon wayangan ditonton wong akeh. Lek syaratnya apa ben ngalih? Mas Jarno nglembal-lembale dhewe. Ora, jajal ditakoni sik, Dik. Syaratnya njaluk apa? Jaluk apa, Mbak? Ora, syaratnya njaluk napa? aku iso mari. Heeh. Kudune Pak Marianto ngeki sangu aku. Demit kok jaluk sangu. Demit ki mbok yo enek kembang, menyan, dupa. Mah aku duwe. Niki Pak Marianto niki kula anu lho nggih, mboten tanggal jawab. Pak Marianto, mriki Pak tak tapanane, Pak. Alah monggo. Ya Allah, Ya ampun. abang yo anak abang. Kena, Dik. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, sama nih senari ya. Mari ya, Mbak ya. Kurene. Kena. Pas wakeh kok ya. Rit, Demit tok kena duit. Kena Dik, kena jajal di tes coba jajal, mari ora? Ora mari. Nah, tekon. Nyantek sesuk ngene iki nek ora abang. Jajal, kena. Kilo. Lah, wis mari iki nek iki. Ah, iki lho. Laki iki dalang kok melok kucluk. dalange nganu to dalange dadi disoteng yuk. Semprot. Karepku yo jalukno ngono lho. Jaluk Niki wonten niki. Pun, usah kuwatir kali Pak Marianto menika pun piantune kok. Ndak enek isine tapi. Mek
tas. Lu malah catatan Durmo. Ayo dilanjut nih. Gawe Oke, dulu monggo. nih. Ya. Allah ya Allah, aku seneng ngene iki entuk duit sakmene. Ya, akeh kuwi lho karo Asli iki. ya. Enak demoy. Iki mbok tukokno. Nek tiga tuku permen. Mbok tukokne es ngantek nyonyor lambemu kuwi. Kuas yo ora entuk. Oh iya, gak sampean gak matur suwun to mesti kayak duit. Matur suwun nggih Pak Maryanto. Sampun nyangoni kula mugi-mugi panjenengan dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah. Mungkin Amin. malih nggih Pak nggih. Ayo. Mulah malih ayo. Matur suwun nggih Pak nggih. Kena nggo bayar sopir. Jane wi nggonanku lho wi mau. Ayo iki lho Mbak kene. Age bayar SPT ku. Kene sekolah gratis ya. Ayo. Natian wadon sarwi Suara sulit. Induk
Niki bagaimana Mas Lindro suasana pada malam hari ini? Pun, kula mboten saged matur napa-napa. Iya. Gumun setahun jembleng serindeng. Ngeten iki lho, sing gawe tolak ukur bangsa Indonesia adalah SMP Negeri 1 Pace. Wonten laladan Kabupaten Nganjuk ingkang dipun pimpin panjenenganipun Pak Dr. Andes Maryanto. Kepala sekolah. Kepala sekolah. Iya. Atase Negeri 1 wayangan. Wayangan. Ning niki rada kemurahan lho Mbak Cangi. Loh, kok iso kemurahan? Kajate setunggal kula tasyakuran mengeti 50 tahun hari ulang tahun emas SMP Negeri 1 Pace. Betul. Sing kedua, Ya. napa wau? Yang kedua adalah ya kuwi reuni. Reuni. Yang menjadi alumni. Lah niki rak kemurahan to, kajate loro kok didadekne sitok. Udune Paling enggak iku reuninan ya dhewe, sekolah ya dhewe. Apa iki ku awake dhewe bayarane dobel pripun? Oh iya, heeh. Dadi Cocok. Wah, yo gathuk pripun Pak Hari jenengan seksinipun lho. Mas aku kok. Ngaturke panuwun. Nggih, matur suwun kagem ibu-ibu, bapak-bapak ingkang ngasta wonten SMP Negeri 1 SMP Negeri 1 Pace. Pak Kepala Sekolah Pak ora lali. Kepala Sekolah Pak Maryanto matur suwun Pak. Luar biasa. Pun jenengan paringi rejeki kula rendeng-rendeng. Heeh. Ngene iki sesuk wetengku wis ora tak rimason neh Pak. Wis. Padahal ki usume sepi-sepi tanggapan. Lho, jenengan sepi to? Loh, Kula nyuwun sewu niki wau wonten laladan Klaten Mas Bagong Darmono wayangan. Wayangan. Ki Bayu Aji wonten Bojonegoro wayangan. Wayangan. Kula tetep mriki. Loh, berarti ngeboti Pak Maryanto. Mboten Ngeboti SMP Negeri 1 Pace. Mboten. Lah ngopo kok sebabnya milih ning kene? Wong ora dijak kono e. Dijak mriki. Ngajak kene. Dijak iki meng kene to. Oh, dadi ngendi sing Sing ngejak? ngejak mboten ya. Saking ngono Pak Maryanto ki ngesake karo sampeyan. Nggih. Mas Lindro ki musime sepi tanggapan, ayo dijak kumpul melekan tirakatan bareng ning sekolah SMP Negeri 1 Nah, Pace. niku rak wong ora ngerti kok nek kula niku tiyang berpengalaman, wong kula ni alumni mriki dados bisa menyesuaikan. Bagaimana seniman iku nek sepi ning duwe pemasukan. Lah, iki sing perlu dikaji lebih dalam, Mas. Lho, wong niku pripun? Dadi aja jagakne senimane. Malah ning bagaimana dapat mencari pemasukan di lain pekerjaan seni. nggih nek kula ngene iki mung nggih sampingan kula kok. Oh, seniman duwe dadekke sampingan. Ya nggih sampingan nggih nyambut gawe ning akeh winginane. Loh, maksudnya? Wong winginane nyuwun sewu. Kan sasi Februari sepi-sepine. Wah iya sepi-sepine. Dalang dagelan sinden prei. Prei kabeh. Kula panggah iso tuku motor Nmax. Loh, iki sing perlu dikaji lebih dalam. Wong liyane prei, liyane ora enek tanggapan. Kok sampean kok malah tuku motor Nmax iki rezeki kok ngendi? Lho carane no Mas. Carane piye? Wayah rendeng ben sore angger udan kula kecek terus ning arep omah. Dolan terus pokoke kula ngalor ngidul ben masuk angin. Terus Delalah kersane ngalah kula diwenehi lara. lorone apa? Masuk angin kula. Loh. Masuk angin dikeroki jane mari moh kula wong dagelan lara kok trimo dikeroki ditukokne obat toko. Mboten kula. Loh, lah akalmu masuk angin sampean ngopo? Tak gawe ning gone puskesmas. Oh. Puskesmas BPJS gratis nomor 1 AC. Tanggaku kudu tilik. Bendina iku wong 3 wong 4 ninggali 50-50. Niliki ninggali 50-50. Jane dokter rong dina kon mulih aku Mo tak gawe 12 dina. 12 dina. Akhire entuk 12 dina mulih bar tanggaku do tilik tak total itu 6.300.000. BPJS bikin pasien jadi sugih. Wow. Bayarin ning 100 nomor 1. Pun kula delalah kok res-resen gang 3 dina res-resen. Maune ning gone puskesmas tak undakne. Tak gawe ning gone rumah sakit. Tanggaku tilik numpak bis, numpak truk, enek wong swidak bendina niku wong desa gedhe, seniman kacaku niliki yo ninggali 100, ninggali 50. Bar loro tak total untuk 26 yuta. Sakniki tak tukokno Nmax. Sampean pengen loro apa piye? Apik yo. Untuk Nmax lho, loro. Hah? Loro penak lho. Entuk dhuwit direwangi loro. Penak sing penting rak loro entuk dhuwit. Lah timbang dalang iki diakali pakmu terus. Sik, maksudnya piye? Maksudnya. Lah kok ora piye? Maksudnya piye? Alah yo.
Nyuwun sewu nggih, nyuwun. Maksudnya piye to? Maksudnya jelasno to. Kamu bisa menggelar harus bisa menggulung. Leres niku kula omongane kula niku lha sampean iki Mas ya sewengi melek dok-dok cek-cek sikilmu ngantek pegel gegrem dengken. Paling sesuk kowe rampung dikeki 650. Pun, leres mboten niku. Mulaluk lara wae prospek niku. Terus kula waten. Berarti pekerjaan utama loro. Lara. Seniman sampingan Lara. pekerjaan utama Lara. Kowe pengen lara ra, Dik? Gak lara. Kowe kok sakne men wajam to, Dik? Oh, wis lara to? Ayo gone rumah sakit ben ditiliki tanggamu. Kok gek kowe gak rukun karo tanggamu. Mangsaku. Ki tapi luar biasa, Mas. Iki sampean sowan ana ing SMP Negeri 1 Pace, iki kira sowan ning sekolahan. Sekolahan. Iki tegese temane pendidikan. Leres. Sampean kudu iso ana sesuatu sing mbok pamerne. Lho, wong kula niku nalika sekolahe kula SMP ngeten iki, IPA tak garap. Loh, IPA Tak garap. ilmu pengetahuan alam. IPA tak garap. IPA mbok garap. IPS tak IPS garap. ilmu pengetahuan sosial mbok Tak garap. garap. Heeh, terus Wong IP kowe tak garap. Layan Mas Mudek iki nge-WA aku. Pripun? Karo Slendro ora tak bacoki ndase ngono. Maksude kula garap niki pekerjaane anake kula garap. Saniki nyuwun sewu Mbak. Iya, betul. Indonesia itu luar biasa sangat. Indonesia. Khususnya warga Nganjuk sakniki malah wonten wacana nyuwun sewu nggih. Nggih. Wonten wacana niku banyu iso dadi bensin. Banyu iso Dadi dadi bensin. Ha niku mboten mriki. Lah winginane kula nggih pun ngoten. piye Mas? Banyu dadi bensin niku kula pun nglakoni. Loh, wis melakukan uji coba. Mumpun sak wulan wingi malah. Critakno Mas, critakno. Pamerno ning para warga masyarakat SMP Negeri 1 Pace. Nyuwun sewu lho, Pak Dr. Andes Marianto mboten ateges niku kula ngguroni panjenengan. S3 loh, S3 beliaunya S3. Ah kula niki Samsung mawon S10 mboten sombong lho kula. Ha niki S10 niki. Lah kok malah berapa ya? Nyuwun sewu Pak Marianto nyadong duka ingkang kathah mboten ateges kula niki ngguroni panjenengan iki mboten ateges kula minteri kalih guru mriki niku mboten. Mboten. Niki bukti otentik bahwa kula niku winginane banyu iso dadi bensin. Carane Piye Mas? sampean niku bakulan banyu, kulaan banyu. Mek ndalah kok galon terus dol duwike nggo tuku bensin. Piye? Mek banyu. Banyu niku lho bakul banyu isi ulang niku. Iya. Sampean dol untuk duit ditukokne bensin. Iku banyu iso dadi bensin. Sik to, aku omongan karo kowe malah puwekok ngono ta aku. Banyu iso dadi bensin. Wong ya sampean iki pekok mboten? ya ora jane ning omongan karo kok malah pekok. Ketok kok. Ketok apa? Ya ketok niku wau. Ya ora kok. Wong sampean iki nek nyoto-nyoto nyuwun sewu lho. Jenengan rak menika mahasiswa isi Surakarta. Padha-padha saking Solo. Loh, cek sampean. Kula guri RRI iki. Guru RRI ning kene guyangan. Ditutup guyangan. Oh, lah RRI. Sing ngarep ditutup sing guri jek. Oh. Bar mriku kok. Bar mriku kula. Nyuwun sewu. Ya. Nek panjenengan nyoto-nyoto pinter, nyoto-nyoto hebat. Iya. Kula takoni nggih. Ya. Nek takon sing angel pisen eman-eman utakku nek mikir. Oh, piye? Iya. Piye? Sampean roh kethek. Loh, ya rono. Sampean roh asu. Loh, rono. Asu karo kethek niku pinter ndi? Asu karo kethek ki pinter kethek. Lho, sampean apa tau sak bangku karo asu kok roh? Sampean iki kok apal apa sak bangku to sampean niki? Nggih, sekolahe sareng niku to jenengan. Balenono. Asu karo kethek niku pinter ndi? Asu karo kethek ki pinter kethek. Lho, sampean tau sak sekolahan karo asu niku? Saiki tak takoni. Nggih. Asu karo kethek pinter ndi? Ora roh, aku ora tau sak sekolahan kok. Sampean sing kancane ya apal no. Karepmu aku sak sekolahan karo kethek ngono to. Duka niku ora kantung jenengan no. Pirsa asu. Ya roh no. Sebabe apa asu kae nek nguyuh kok sikile dijunjung sitok. Loh, ya itu wis kebiasaane asu nek pipis ki buang air kecil itu mesti ngangkat kakike satu. Ora iso. Wah niku ora pengalaman jenengan tak bedheki kewane ra ro. Lah aku pancen gak ngerti departemen perkirian.
Kok kula to niku. Takon piye? Sebabe apa kirik kok nek nguyuh sikile dijunjung sitok? Kok nek dijunjung kabeh loro mesti ambruk. Pengen praktek ping ora ambruk. Oh iya sikil. Berpengalaman Mas, berpendidikan. Nyoto-nyoto nek jenengan iki asli saking Nganjuk, warga Nganjuk. Dipamerne nek iso apa masalah IQ ning SMP Negeri 1 Pacé guru-guru. Nggih daerah mriki mawon. Sebab wisata wonten Nganjuk pirsa. Lho iya no. Paham? Paham. Sebabe napa wisata air terjun niku kok dijenakno Sodudo? Sedudo. Sebabe napa? Sebabe kuwi biyen ana sejarahe. Ah niku kedawan nek niku. Kuwi taun 1900. Kuwi biyen jaman Sawung Laga. Cara HP no rame jaman Diah Fafa, kuwi biyen jaman Ida Laila dan zamane. Lah piye? Ora berpengalaman. Ora paham sampean niki. Lah piye? Ora ngerti sebabe napa niku air terjun kok dijenakne Sodudo. Sebabe apa? Sebabe gampang nek kernet sopir. Kok iso iki lho? Kok nek dijenakne Sorondo angel omongane. Mula dijenakne Sodudo. Sodudo. Ora nek Sorondo. Oh, dudu karo rondo to. Nggih. Wah, penek pariwisata kok dudu karo rondo. Enek mboten. Ya ora enek kok. Sampean mikir cekak kok. Paling ora iki bedhekan iki sing berkualitas, sing guru-guru kene matkul upane matematika apa bahasa daerah, bahasa Inggris, Pengetahuan sosial paham IPS. IPS roh. Lho iya no. Presiden Afghanistan sapa jenenge? Ora roh rohmu mung barok tok kok. Ya ora? Iya. Gak paham niki ora pengalaman. Ora ngerti. Heeh. Presiden Inggris oh gak ero gak pengalaman. Mudin Pace kene gak ero. Lah hubungane IPS karo Mudin iki lho apa? Lho, niki pengetahuan sosial lho Mas, sejarah lho. Mudin Jepang ora pengalaman, ora berpendidikan. Masa Jepang ana Mudine? Lho eneng no. Lurah Hongkong ora pengalaman, cah bingung ngene iki. Padha-padha ndagel karo ngene nek ra SDM-e dhuwur angel iki. Desa mawon nggih sing gampang-gampang. Desa wae. Telek sapi jenenge apa, Mas? Ah, lencung. Telek sapi. Lencung. Telek sapi. Kletong. Telek pitik. Lencung. Telek wedhus. Serindil. Sampeyan iki nek telek kok apal nek presiden ora apal apa sampeyan iki sing dipikir mung telek tok to? Saiki tak bedheki. Kowe mau ngrembug masalah telek. Nek kowe mlaku ning totokan. Enek telek sak nuk. Iya, telek sak nuk. Enek telek kuwi dalan buntu, sampean mara ning gang buntu, enek telek sak nuk. Sampean balik apa tetep ning kono? apike piye? Lho. Apike piye? Nek ana telek ngono ki aku cara kowe apike piye? Apike piye? Apike yo balik. Lah, ora usah balik ku baro ning kono wedi nek dicukuk wong to telekmu mau. Heh. Ora nek dijukuk wis to kono wae ora sambung pikir. Tak omongi. Omong ngono sakarepmu. Telek. Mboten ngaten, pokoke kula ndedonga mawon mugi murid-murid wonten SMP Negeri 1 mencetuskan sebagai generasi bangsa yang hebat-hebat, sebagai mahasiswa-mahasiswi yang apa yang ditujukan, yang dicita-citakan selalu tercapai. Panjenenganipun Pak Maryanto matur suwun. Komite segalanya dan segala ibu guru, bapak guru ingkang ngasta wonten SMP Negeri Nganjuk. Mugi-mugi pun paringi yuswa ingkang panjang, rejeki ingkang kathah, ingkang barokah lumeber warga masyarakat Pace. Mugi-mugi anggenipun merdamel pun paringi rejeki kathah. Amin Allahumma. Amin. Ingkang kagungan putra mugi-mugi dados ingkang soleh lan solehah, ugi semanten bakul-bakul ingkang dalu punika wonten acara menika katuturan laris sedaya, ugi sedaya kanca-kanca yoga lan kanca-kanca dalang mugi-mugi laris sedaya. Semanten ugi kanca-kanca yoga, kanca-kanca dalang, kanca-kanca kula laris sedaya. Amin Allahumma. Amin. Kaya Mudin roh. Wah, wis kaya Mudin tenan, Mudin tenan. Mudin Jepang. Mudin Jepang. Jepang kok Mudin. Mbak Cange, iya, nadong duka ingkang kathah dalu punika ingkang nderek sowan sinten kemawon. Loh, iya ana bintang tamu yang sudah ditunggu-tunggu dengan masyarakat ana ing Pace. Khususnya keluarga besar SMP Negeri 1 Pace. Nggih. Dik Niken Salindri uga kepareng sowan ana ing SMP Negeri 1 Pace. Cocok lho diaturi aturan
minggah ngoten. Heeh, ditajake ya. Oke. Ayo tang tang tak. Ya. Ya. Sopo? Salendro karo Salindri. Oh, Nang tekoki mawon nek mboten pitados jenengan. Heeh. Dadi iki calonmu. Nggih, no. Calon bojomu? Calon adikku. Bojone kula niki lho. Anti corona. Penyakit mawon mboten tedas niku. Ora tedas. Cek 1 cek. Oke. Wilujeng dalu. Sugeng dalu. Mas Akbar sing ganteng dhewe mboten enten tunggale. Ya ampun, ya ampun. Ya ampun, selamat malam. Selamat malam. Good night. Good night. Iya, iya. Good night ya. Yes. Cek titik ala ketara. Piye kabare sampean? Go sehat. Doa sampean aku sehat. Alhamdulillah sehat, aku ya sehat toh, Mas. Sekolahnya lancar? Lancar, Mas. Alhamdulillah. Sampean piye iki kuliah ning ndi? Lho kuliah ning isi. Oh, ndek isi. Ndek isi sampean nginep ning ndi? Lho ning kos. Oh, ndek kos. Kos-kosane gede ya, Mas ya. Iya, gede. Ya Allah Gusti, kekaten mulai aku geting aku ya ampun. Kuwi ning ndi kuwi ya sekolah. Kos-kosamu ning ndi? Ning kuburan. Hei! Sebelah kuburan. Ya ampun, ya ampun. Ndi sekolahmu? Piye ayune piye jajal kedipane? Ya ampun. Ya ampun, Mas Akbar. Ya ampun, adekne kan Bejane kambel ijo. Artine? Bejane sing duwe bojo. Ya ampun. Ya Ya ampun. Tegane klompo ijo bejane sing ora duwe bojo. Ya. Ya ampun. Lho, Saya komentar Bu Parsinem. Komentar niku pripun? ambok yo. Kok ketoke mesra niku sinten jane? Lah kula mbon digendeng-gendeng kalih niku. Wah, niki ngoni-ngoni jenengan. Cek. Oh, ya Sik, Allah. kowe omonganmu ra enak. Sedikit bicara sengak di telinga. Maksudnya ngoni-ngoni niku napa ta? Ayo ngon-ngon aku mbok anggap kirikmu to. Mboten to. Mboten to. Kirike gawe. Maksudnya ngoni-ngoni gandengan dolan. Wis ora kirik dereng pirsa. Dereng. Pundi ta kirike? Pirsa kirik dereng. Dereng. Kirikne gaene ngeleti. Masa. Karena aku ngoni-ngonmu gek kowe tak ngeleti ngene terus. Ora aturan. Inggih, Mas. Niki sowan wonten ing SMP Negeri 1 Pacet. Oh, nggih, didongakne nggih, Mas nggih. Heeh, didongane ndang paring ular-ular ayo. Kagem murite. Semoga bisa menjunjung nama baik sekolah, bangsa Amin. dan negara. Amin. Oke, matur suwun kagem SMP 1 kalian Bapak Mariono nggih. Walah, Sapa? yo. Marianto. Oh, Marianto, kleru. Marianto. Saruhku ki ya Mariono ki lek bakul pentol e omahku. Makane tak eling-eling pokoke Ya. ngarep-ngarepe M. Jane ya isih enom to mrip apa iki kupinge katarak. Pak Marianto. Pak Marianto, jadi dongakne kagem Pak Marianto. Mugi-mugi panjang umur, sehat selamat wilujeng. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kowe iki jane pola apa gatelen to kok polahmu? Polahmu lho ngene-ngene. Aku ki ndongakne. Antungane mbok cawe wedok iki biasa
ngene-ngene. Ya pene saking semangat kuat. Totalitas kok, Dik, ya? Totalitas. Totalitas lagi sesuk totalane piye ya ora roh kok kowe. Muni totalitas wae. Pak Marianto napa kersa teng mriki nggih mboten napa-napa lho. Kersa banget lho. Kersa banget iki sudah dikonsep pancen Pak Marianto Aturan mriki. oh iya no Monggo no. Ya monggo Pak Marianto. tepuk tangan ayo disebut intro tentang produk